Dini jab kabul samun mampah kala wulan Januari mbok bilih. Ing kala siang sampun kawisuda. Nggih, pikantuk idi pangestu saking panjenenganipun tansah mangirujeng boten wonten pambengan punapa-punapa. Dene boten wonten awonipun kadang kula sepuh nggih Mas Timan saha Mbak Muji nyundhuak pangestu saking panjenenganipun mugi-mugi anggenipun kagungan kersa wit purwa madya wusananipun tansah mangirujeng boten wonten pambengan punapa-punapa lan putra teman kekalih anggenipun gebyur lelumban dados keluarga sakinah mawaddah warahmah tansah tentrem ayem guyub rukun nggih gemaripah lo jinawi anggenipun gebyur wonten keluarga enggal pukantuk momongan golek kencana ingkang satata jalma alpa putra putri ingkang saleh saha salihah nggih ugi gampil pados rejeki kangge sang ibadah ugi kangge kepentingan keluarganipun ing benjangipun lan ugi mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan lumantar among rawuh kirang sedananipun mulai gupuh suguh pangrengkuh nggih langkung-langkung palenggahan trupak ingkang wontenan nggih menika manuk wonten ing dalan nyuwun pangapunten saderengipun lan ugi boten katalon malih kadang kula sepuh Mas Timan saha Mbak Muji ngatur gunging panuwun dumateng tangga tepalih sanak kadang kadian ingkang sampun kersa paring pambiyantu iku pratikel prabio bau suku wujud punapa kemawon sehingga dadosaken lancaraken angenteng-entengaken anggenipun kagungan kersa Bapak Timan ugi Mbak Muji sakutra kongso. Piyambakipun boten saged paring pambales tunggal mboko setunggal namung pasrah wonten ngarsa dalem Gusti Allah Agung mugi-mugi saestu kadhareman panjenengan pikantuk liring murwat jumbuh amalipun piyambak-piyambak. Lan wonten dalu kang menika nggih Mas Agung gelar ringgit wajucal mangke lakone menapa kula nggih dereng mangertos kira-kira yani wahyu ketentreman turunipun wahyu ketentreman mugi-mugi saestu tentrem ayem anggenipun lari kalih menika anggenipun lelumban wonten keluarga enggal ugi bapak ibunipun tansah guyub rukun ngemong wayah sak turunipun mbok beli namung kateng kerang parogi kula matur kathah nggih wis wayah limbukan mangke enten sing nyanyi mestinipun lah niki kurang prayoga kula matur kathah mbok bilih ana sing kresula ndang cepet-cepet rasa suwe-suwe niki Mas Agung nggih namung mekaten mugi dadosaken pangapunten sedayanipun sugeng lelenggahan sugeng ngkedapi pasukatan sampun katur ngantos paripurnaning bargan dalu kaliyan kasmanten arukalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.